Dikra mentang langkap Gandewa Dibya Narendra ngawangga wis rumepasing dirgantara Paman Haryo wonten timbalan ing adawu pawarta ingkang kula tampi pawarta tampi senopati ning Pandhawa menika Gatotkaca ketingalipun ngaten lan kula mireng pawarta Yaksa Nuswa Kambana telas Yaksa Nuswa Kambana telas nggih pun pejahi Gatotkaca sedaya lan elokipun sadengah papan menika wonten Gatotkaca sampeyan mboyo sing tenan to kula niku saestu kula niki pun tuwa kapan to kula niku temen anu goro wong tuwa kok seneng mencla-mencle paman menapa leres sadengah papan wonten Gatotkaca nggih kula ngertos piyambak saben buta menika nyepeng Gatotkaca sampe Gatotkaca malih trambul saking gegana der lajeng Gatotkaca kala wau ingkang trambul pun tingkes wonten malih Gatotkaca trambul der paman sampeyan itu kan pun gawe niris lah kula mantuk mawon napa pripun jenenge rembugan iki ra kebeneran menika saestu paman inggih nggih ngaten lho nggih panjenengan kengetan menapa mboten Gatotkaca menika nggadahi kasekten Gatotkaca nggadahi kasekten ingkang nami Aji Narantaka Narantaka inggih Aji Narantaka menika saking Seta rumiyin Seta iki sampun gugur kaliyan Hyang Bisma Palemben menika inggih menika gurunipun Gatotkaca gurunipun Gatotkaca oh Aji Narantaka menika menawi dipun watek kacariyos Gatotkaca saged malih dados 1000 lho Gatotkaca saged malih dados 1000 inggih nggih ndika semikir paman ndika mundur ngaten nggih klatur mundur badhe pusaka kula paman ring atos madal pusaka wirang Prabu Karna nraca bala menika mahewu-hewu cacahipun klatur mundur paman nggih ngatos-atos Dados pundi nggih? Kok dereng wonten kunarepanipun Gatotkaca ingkang dawah. Kala wau panjenengan sampun maspaosaken dununge nglesan menapa dereng? Paman,
menika namung kula nggih gegira. Supados Gatotkaca miris manahipun. Oh, lah nek ngaten iki diwas ngentekke gaman. Mboten entuk gawe. Lho ngaten. Lah nggih ngaten. Gaman pirang-pirang diubal-ubal ning ora tumama, ora ning sing ngenani. Terus pripun? Lah prayoginipun mangke menawi Gatotkaca sampun ketingal. Nah, kripang-kripang pun tamani. Oh nggih nggih nggih. Leres sampeyan paman. Wah kula Pak. Pun ta. Mangke menawi sampun ketingal kula atur nglepasaken. Menawi dereng sampun sabar. Ngatos-atos nggih. Lah nika nggih. Ketinggal niku gari-gari telorot-telorot nika. Lah, ngatos-atos. Awas. Lah, menika nggih. Kula pasaken. Nanging nggih reneng wanci daluna tuna dungkap paman. Nggih namung ketingal ngregemengipun namung kula badhe ngengi lisanipun pamanipun jangganipun adir kaos paman. Lah nggih. Oh jenenge wong peteng nggih sak kenenge sak entuke. Bener apa ora mbuh. Mengke nek mboten bener lagi diomongi. Iki nek rono-rono iki sampai aku senengane kok werna-werna. Ngatos-atos. Lah nika ngregemeng nika. Ngatos-atos. Nggih paman. Telakir. Asem iki. Mesa ngampiri. Ora ajar. Menapa paman? Wah. Ya, kula mboten napa-napa sempyoke ngaradan. Kados pundi nggih? Menika pusaka kula. Gaman kok jemparing kula sampun telas. Katrios pusaka panjenengan menika mboten saged telas. Neraca balana rak mboten saged telas. Paman, sedaya menika winates. Badya sekti ingkang kados menapa manungsa menika wonten apesipun wonten pestinipun. Welah. Kula ngantos judhek lho paman. Wireng. Mreng ngantos kula mboten saged ngentasi karya. Moko nyatanipun saestu paman. Saben-saben wonten Gatotkaca kula jemparing ical, kula jemparing kenging. Namung kok tasih kemawon. Ngaten nggih. Keparenga kula matur. Kados pundi? Ning rak tasih ta pusaka men. Tasih paman pusaka Permati Kuntawijaya Danu. Ing pangajap. Paman, kula eman sanget menawi Jaya Danu menika kula lepasaken. Nadyan to Gatotkaca menika bebayane menika sanes mengsah kula. Ingkang kula ajab menika Janaka. Lah nek Janaka ora metu. Ora jeng pripun? Wonge pamit. Sampe blawanan meneh. Paman, kados pundi?
Menawi ngantos pusaka kula menika mboten tumama mendah kados menapa wirang kula. Ngaten. Sakmangke kula mboten celumetan, mboten matur lelemeran. Njenenganipun anak Prabu menika kirang pas-paos. Kirang pas-paos dos pundi? Badya bergeripun Gatotkaca ning rak wonten tengeripun. Tengeripun menapa? Tengeripun Gatotkaca menika dadanipun murup. Dadanipun murup. Nggih. Sebab darbe pusaka Kotang Antra Kusuma mula Gatotkaca niku perang bengi awas wonten colokipun. Colokipun nggih Kotang Antra Kusuma menika kala wau. Sinajan to mangke wonten Gatotkaca kleper-kleper nek dadane ora murup niku dudu Gatotkaca tenan. Mang semikir Pak. Boten nggih sanes nggih. Sanes. Sanes malih. Menika ketingalipun nggih murup betor rek. Campur. Atot-atot. Sanes malih nggih. Nika Gatotkaca namung bawa dumados saking kaseteh ana mboten pejah. Ngaten nggih Paman, inggih. Sanes malih nggih, sanes malih. Lah, menika lho, Nggih. Anak Prabu Mas Pasakon napa mboten? Dadanipun mencor. Inggih, Paman. Inggih. Ketingal, ngeglo Paman. Najan menika dalu peteng nanging ketingal. Ketingal murup dadanipun lagi menika kaca. Lah lagi menika nggih. Menika nggih anak Prabu pun pasaken. Menika Gatotkaca ingkang saestu. Mati kowe Gatotkaca. Kacarita sang milang-miling angulati lepasing Wijaya Danu. Mulat sang Gatotkaca priksa kalam to Wijaya Danu wis lumepas. Sigrompetan mring mega malang sang Gatotkaca. Lembut ya alaming suksma. Lah sinten to ingkang wonten swarga pengrantunan lah menika toran warnanipun putra Muragil Pringgondani Atmajanira Sang Prabu Trembuka kadang udanira Dewi Arimbi.
ingkang asesilih Sangkala Bendana. Sangkala Bendana dumugi sirna awis saking pakartine Sang Gatotkaca rikalane Sang Bimanyu Krama kelawan putri Wirata Dewi Utari atmajanira Sang Prabu Sri Baginda Maswapati. Samana Sangkala Bendana kautus Sang Gatotkaca kinen angupaya ngrangu-rangu dununge Sang Bimanyu pinanggih wonten negari Wirata. Kalamunta Sang Abimanyu wis palakrama kelawan Dewi Utari wangsul mring-pring gondani atur ninga kelawan ingkang putra pulunan Gatotkaca. Kalamunta Sang Bimanyu wonten Wirata palakrama kelawan putri Wirata Dewi Utari. Sigra mutat Dewi Siti Sendari garwanira Sang Bimanyu nglabrak mring Wirata. Dukanira Sang Gatotkaca mawantu-wantu dhumateng ingkang paman Kala Bendana. Ngantos kumlawe astanira Sang Gatotkaca dumawah wonten mestakanira Sang Kala Bendana. Nadyan boten jenengan Bendana pejah. Ketang tresnanira Sang Kala Bendana marang Sang Gatotkaca nadyan Kala Bendana wis dumugi ning sirna. Datang kersa minggah marang kasuwargan kalamunta dateng putra Sang Gatotkaca. Dereng ngantos nampi pansiting Bathara Kedadak. Pratanira Sang Hyang Bathara Narada mrepeki kan Sang Kala Bendana. Niyan seswa matur marang Risang Mahayagi Sang Wipra kadiparan karsaning Hyang Adipati. Perkejo Pak Wong Karjo sapa sing gawe Kala Bendana aja kaget ulun ingkang prapta. Jarawa paduka pukulun Sang Hyang Narada ngaturaken sumi kula mugi kaya pukulun. Ya, Kala Bendana. Pangabekti ndak tampa karya suka marwataning Tyas Ulun. Nggih. Kaget manah kula dene paduka pukulun kepareng rawuh. Mrepeki karyan kula wonten wigata sing karsa menapa Lun? Bendana wonten dawuh. Wis tumeka kala mangsane kowe aja enak-enak. Wis tumeka kala mangsane kowe kudu nagih marang si Gatotkaca. Nagih. Ya. Kowe kudu nagih marang si Gatotkaca. Perkara pat saka Gatotkaca. Lah nagih niku napa kula mutangke? Gatotkaca kuwi utang pati karo lho, sing mati niku sinten? Lho, sing mati ki awakmu kowe kuwi ora dipateni Gatotkaca. Lho lah nggih. Lah sing mati men kula trimo kok sampean kok iyik niku napa? Kuwi lah buta edan iki. Aku ki ngelingke ya nyuk, kula rasah delingke kula niku kelingan ngoten. Perkara wong nagih niku ora butuh kula. Tak tagih ya ndekku, ora ya ndekku, mbok menawa nek ijek dienggo kono sik ya ben dienggo. Aku ora nagih. Oh, buta kocluk tenan iki. Kala Bendana, kula pukulun. Iki ora celumitan ora guyon ya. Sejatine Gatotkaca ki ya ngarep-arep karo kowe, ngono. Ngarep-arep kepripun? Gatotkaca ki rumangsa dosa. Dosa gedhe karo kowe. Ngono. Mula dina iki wis pancine yen to kowe kuwi ketemu lan Gatotkaca perkara kowe arep pateni ya karepmu ora ya karepmu. Ulun iki mung trimo ngelingake diutus karo Wang Pramesti Guru, ngono. Ngeyel senengane. Lah ngaten nggih Bu Kulun. Jane pun kula pupus
kula biyen mati niku kula niku ora serik kali Gatut, kula niku tresna kali Gatut. Eden. Kula matur nuwun Gatotkaca niku jek enom iso dadi ratu ing negara Pringgondani, upama dadi ratu rak kula, wong sing ndihak niki kula. Iya, nah gandeng kula niku buta huruf. Ora iso nulis. Kula niki ngrumangsani wong buta, men kula moh goroh. Gatotkaca sing dadi ratu nyatane nggih ayem tentrem kula rak matur nuwun. Lah ning nyatane kowe iki rak mati karo Gatotkaca. Gatotkaca niku mboten mateni kula. Ngeten. Gatotkaca mboten mateni kula mbok menawa ibarate kula niku wong lelungan wis tekan nggone kula pun trima. Ngeten. Angsa kula trima kula niki pun luwar saking bebandaning donya. Donya niku kebak lelamisan. Jare iya bolane ora. Kula pun iso lepas keng mriku, kula pun bungah. Muji syukur sing gawe urip ngoten, Om. Om denggam kuwi dhewe kok di Om. Dina iki ulun iki elingake nek kala Bendana. Kowe tumindak ya karepmu, ora ya karepmu. Ning ulun iki ora luput. Nek nganti ora mbok tindakake, nek nganti kowe kesiku karo Gusti jare kowe rikala semono wis prasetya. Kowe gelem munggah nyang swarga jaran bareng karo Gatotkaca. Piye ucapmu ya jamin-jamin cing. Nek piye ya seranane? Pekulun mang mandeg riyen lho. Apa nututi? Anu, kapunten lho. Piye? Nggih, badhe kula istakaken dawuhipun Pekulun. Serananipun kados pundi? Lah, rak ngono. Kandhane kok ngeyel. Ngene, syarat seranane iki Gatotkaca tanding yuda karo Ratu Ngawaba Prabu Karna. Nggih, terus Gatotkaca dina iki umpetan ning Mega Malang. Lah, sumurupa pusakane Prabu Karna Kuntawijaya Danu wis dilepasake ning ketoke arep nututi playune si Gatotkaca, abure Gatotkaca wis ora kecunggah, ora ketekan. Iya, kandhani kok. Oh, paido. Dados pusakane Prabu Karna mboten dumugi ora teka mula mangsa bodho syarate mung nggih pun. Mangke kula sing ajeng krampungi. Uta edan. Gatut, anakku nggih Gatotkaca. Kowe nang endi, Tut? Aku pun paman Kala Bendana. Aku kapang karo kowe ya, aku kangen karo kowe, Tut. Gatotkaca, nggih. Kowe ana ngendi papan dunungmu, Tut? Aku pakmu cilik Kala Bendana. Aku arep kepengin ketemu karo kowe, Tut. Gatotkaca, Gatut. Gatotkaca ingkang umpetan wonten ing Mega Malang. Rikala semono capet-capet kengetan swanten. Datan pangling Sang Gatotkaca kalamunta punika swanten ingkang paman Sang Kala Bendana. Kagiat Gurakasan. Mapan iku ingkang tansah rinantu dening Sang Gatotkaca. Aduh paman Kala Bendana pepundhenku paman.
Sakjroning aku ngambah dirgantara, aku sumusuping mega malang. Ora ana sing tak anti-anti kejaba mung Paman Kala Bendana. Paman, sepira luputku sing gedhe pangapuramu ya Paman rikala semana. Dene tumindakku kang murang tata nganti njalari Paman Kala Bendana keng sirna. Tut. Ngene ya, Lik. Jroning batinku aku ora duweni rasa serik karo kowe. Iki tenan yo, Nger, Gusti kowe iso nata negara Pringgondani. Negara Pringgondani ayem tentrem. Kuncara nganti tekan liya Prajamanca negara ratune nom bagus. Tur wicaksana, aku melu seneng. Iya, nanging arep piye wae Paman. Lelakon rikala semana. Kramane Yayi Bimanyu kalari Putri Wirata njalari Paman Kala Bendana sirna. Paman, sedane Paman Kala Bendana mung saka pakatiku. Ning kowe ora jarak tutut rikala semana. Jroning atimu kowe ora kepengin mateni aku. Ngene ya, Lik. Mbok menawa siji mesti loro jodoh telu wahyu iki keparinging Gusti. Tegese perkara rikala semana aku mati saka tanganmu, mongko nyatane kowe kuwi ya jroning batinmu ora duweni rasa bakal nyirnakake aku. Ning aku bisa temekaning pati, aku malah seneng jalaran aku wis bisa uwal saka bebandaning donya. Kang kebak rasa ngane-aneh iki bareng aku wis ana swarga pengrantunan iki rasaku ayem tentrem. Ya mung ngene ya, Nger, Gatotkaca. Pancen jroning atiku saka tresnaku karo kowe, Tut. Nganti aku kawetu nadyan aku wis dicawisi kasuwargan karo Gusti sing gawe. Ning aku bareng munggah swarga marang kowe ya, Tut. Ngono ya, Paman. Iya, Nger. Iya, Paman. Yen to pancen ngono mapan kuwi sing tak anti-anti rina pantarane. Yen to aku dina iki sirna persasat kaya wis antuk pangapura. Tegese aku wis antuk pangapurane Gusti kang akarya jagat. Paman, wis enggata makna pusaka kuwi, Paman. Wah, ora. Arep kepiye wae kok. Nek nganti aku weruh lelakon iki aku kaya mentala nyawang ra ya ora to. Ah ora ah. Wis ora bae wis. Wis kowe bali yo. Kowe bali yo, Paman. Yen to pancen aku bali urip tegese aku ora entuk pangapura satriya ora netepi janji. Bakal cacat uripku, Paman. Aku wis pasrah marang panguwasane Gusti kang akarya jagat. Patiku tak pisungsungake marang pepundhenku. Para Pandhawa karepen bisa unggul yudane. Ana madyan ing palagan. Paman tamakna, Paman. Duh, Tut. Kok abot temen rasane atiku ning ya wis. Iki mbok menawa pancen kudu mengkono keparinging Gusti. Aku ya kudu ikhlas, kowe ya ikhlas, Tut. Iya, Paman. Yo. Ning arep piye wae najan to aku iki nggawa gaman, nggawa pusaka ora bakal tumama. Ora bakal tumama. Sababe apa? Aku ora pangling. Aku isih kelingan. Kowe nganggo sabuk cindhe wilis. Kowe ora ageme ibumu, Mbak Yu Arimbi, ya to? Iya, Paman. Nah, wis to nek kowe isih nganggo sabuk cindhe wilis paringe ibumu. Ampuhe gaman iki kaya ngapa ora bakal tumama ngono. Banjur kersane Paman kepiye?
Ya saiki kudu mbok rucat. Nek pancen kowe wis ikhlas lahir batin, caten nggih Gatotkaca. Mengkono paman. Iya. Mbok menawa yen to pancen kowe ikhlas aku ya ikhlas bareng munggah marang tepet suci, Tut.